Alhamdulillah kabarnya kan ya. Bravo. Ben golek kondisi ben golek enggak. Titik kan. Wis pokoknya yo rame alhamdulillah penonton tumplek-plek terima kasih warga masyarakat wonten ing Barurejo, Sukorejo iki ternyata karung budaya. Nah ini adalah iya budaya adalah padha karo simbol dari negara kita tercinta. Jadi mangan sukun kampung bakar. Jadi warga masyarakat nampak kasur tapi digunakan berkah. Jadi kudu ngono. Jadi eneng lowo di apa nih? Dicemplungi sumur. Kedelok nobot. Lah iya masyarakat wonten Barurejo atau Sukorejo kabeh panjang umur. Nah, alhamdulillah. Kethek meren karo mangan telo. Alhamdulillah niken wis teko. Oh kethek meren koyo pinane. Maksudku ini tarian lho, tarian pinak dhisik. Aku kok ini ya bingung, aku mau blender mobilku. Cucu wis dalane rada anu kok tak nggawa mobil sendiri aku nggawa mobil sendiri. Jadi alhamdulillah Nadianto dalane iki rada munggah medun, Bos. Tapi sak kiwa tengene niku wah masyaallah, asline ndak umum, Bos. Apa? Asri, subur. Subur makmur, gemari karo jinawi, Bos. Kok ora kowe? Ora, Bos. Masih apa tengene iki aku ya ro. Ketok no, Bos. Sing kok ketok ya apane? Ya sawahe. Ya wit-witane. Ya apa wae sing ana ning kene patut disyukuri. Berarti syukur iki penting lho, aja ngomong tok. Syukur iki aja ngomong tok. Contone warga masyarakat Barurejo wonten wongkon krisik iki. Tasakuran sertifikat iki nyatane yo gelar wayang kulit. Lah kowe iki wong seni lho. Kowe syukuran nanggap wayang kulit tau iki. Enggak. Aku langsung tahu kowe nanggap wayang kulit. Ya tahu to, Bos. Tahu. Ya nanggap wayang. Enggak, nanggap wong watuk lho. Oh malah wong watuk. Lah piye nek ndi syukuran yo nanggap wayang kulit. Gelar kabudaya. Pengarungane wong Jawa iki yo wayang kulit. Wayang kulit iki lho, Bos. Kulit sapi iki. Enggak, kulit cilik lho, Bos. Yo sapi ngono kae. Ampun diasu. Lah ya enek sampeyan ndi wayang Purwa wayang kulit. Kowe nek aku ngundurake iki sik ya engko aku ditanono kulit-kulit kuwi mah. Aku pengen mikir ini dan klerensik tak selingi sak sinden. Jadi Mbak Krisnia. Nah ini kan dengan tekan sik anggitmu munggah-munggah lho, mlaku kowe iki tenang Bos. Awake lho kos-kosan lho, mlano ben mundur sik. Oh kok ngene menceni. Menceni pasti ya. Kok panitia iki gerak ya. Ayo teh Mbak Krisnia tinggalono rene Mbak Krisnia. Mbak Krisnia monggo Mbak. Nah, tak bleke sinden sing SMP ya. Nah, ya Bu Bupati.
sinden sesepuh. Sesepuh. Ayune kliwat ukur kegolong wanita utama. Wanita utama. Ayune ulang-ulangan. Hobine olahraga. Wah, wong ngene bos, ketok atlet fitness ngene bos. Atlet fitness. Kok atlet fitness sih lho. Wong ngene lho bos, bos. Iki ora jambul barbul kan ora. Iki minim bataku sak rit. Ora kresi aku ya, kowe ngenyek kowe. Leneng gendhe ngopi mentang. Gendhe ngopi mentang. Ha kuwi. Wah, gulune bos. Apa? Nawon kemit. Nawon kemit iki pundak ya. Apa wis bangkean kaya gulu nawon kemit ya iso malah ceking kaya. Lha aku kadang ngene iki lho bos. Aku Mbak Krisnia iki sinden sing lulusan SMP. Lulusan biyen, tapi saiki ya wis sarjana. Sarjana, Bos. S1 ya nduk sampean? D3. Oh, D3. Lah aku. Dadi tinden. Apa rumangsane? Dadi denden. Dadi tinden. Denden yo. Tinden ki sinden cah cilik ngomong D3 kaya. Denden. Coba ngembang ya, Kris. Apa lagune manut panjenengan Melayu Ngetan Banyuwangen kene Melayu Ngulon Jawa Barat kene Dadi loncat ya Melayu pokok aja melayu ning Irak ya kok Iran kok Irak ape bakulan rudal awake dhewe selaku warga masyarakat Indonesia harus bangga negarane dhewe tetep ayem tentrem muga-muga tetep raharja jajal ngene iki pomo awake dhewe ning Iran kono lekas wong ayu iya, mercon kena indas lho. Tenan terus. Apa nek wiraswara utawa pelawak terus ndasin jeber gitu. Kena andalan. Anu. Aku. Gerajakan. Gerajakan ya. Oke, alam Banyuwangen.